Nanda alon kerto tapsilaniro Tutane Sri Maranatha Tekaping pasewan tandiro Tumando Sagyun mangarso Angejumaken asta kalih pisan Benduyu ayu mas wonten paring gawe Kanjeng Rama. Ono jaluk apa bapakku mahapungku. Durung nganti rampung nggonku nyuntak kandha kelawan jeneng para. Iki ana geger-geger njaba. Katitik ingkang keparing enggak sowan ngadhep ana ngarsaning sayekti iki Narendra busanane pating dodyar pating loro Kanjeng Rama monggo ing paduka hadiah ngacarani sebab purba wisesa saketahipun dhateng Kanjeng Rama Prabu Sri Mahapunggung mangke minta pisanak ingkang keparing ewala nembe awuh lan ngadhep wonten ngarsa sayekti nyuwun dianuwing samudra pangaksami pancena nambe kalenggan menika kula panggen kaliyan jenengipun pisanak pokal kula mboten badhe tambuh lan saya kula badhe nyuwun katerangan paduka menika sinten ing dados jejulukipun lan saking pundi ingkang dadya nagari kinangka payung paduka pisanak. Vokal. Tangek yen paduka tepung kaliyan kula sabab kula menika pating berbiar pating cara kados mekaten. Nanging kula menika Dede Narendra, sanes Narendra. Padune paduka kados angarasuk busananing Kanalendran pancen mekaten nanging nuwun sewu bilih paduka Sinuwun Prabu dangu dhateng kula bab ing dados kekasih kula utawi jeneng kula menika namung dapur juragan kula menika namung juragan lan tebih negari kula saking negari Purwacarita menika inggih pitanyo dhateng paduka nuwun sewu menapa menika leres negari paduka ingkang minestan negari Purwacarita inggih negari sumedang kamulyan ya sumedang kawit ya sumedang gini paduka iku jejuluk Prabu Sri Mahapunggung Titis Wisnu wonten mercapaka menika boten wonten ageng tiga alit-alit namung sajuga kula ing jejuluk Sang Sri Mahapunggung Sang Juragan. Kepasan Yogya katujuh itu tebih papan kula boten badhe kecelik ngadhep wonten ngarsa paduka sinuwun. Inggih pisanak nyuwun sewu sadèrèngipun paduka tedhak wonten ing menapa ngicali tata rakiting padatan negari kalawan negari sanes bilih yen tobat paduka badhe rawuh wonten ing negari menika sayekti kedah bucal niwala langkung yen ageng putusan para ingkang
sampun keparing dipun pitaya dhateng Jengandika Kisanak utawi juragan Pampawan Pak kula menika asring dadakan menika wonten negari menika wonten ing negari benten kaliyan papan kula menika yen to papan kula menika kanca-kanca niku saben-saben tekad kadang kalayana sing jujuk karepan kadang kalayana jujuk pawon langsung ngijuk sego nika watakipun kanca-kanca kula atus Bu karo iki nanggone sapa nang kono yen butuh apa anane kudu dijumuk oh ngaten nggih kula kita namung mboten menika budaya menika kula kita disampun benten sampun benten nun sewu yen upami budaya wonten mriki menika kados pundi inggih budaya ing mriki menika upami wonten ing kalangipun para kawula inggih namung bangsa Srendra Kelok lan kanca-kanca pengrawit ugi ing mangke ing mriku wonten pesinden-pesinden ingkang sadaya wonten tatanan lan pramatan ingkang dipun tegah ugemi supados boten ilang tata prapsiwanipun pinangka dadi yang tanah Jawa nggih kaliyan pestinipun le nabuh gamelan iki lho inggih lajeng ngenipun nembang menika nggih lho inggih bisa napa niku kuno nek tenggen kula menika inggih menika ngas komik lajeng unjukanipun menika ing saged disuwun-suwun kalian lampu kelap-kelip lajeng pesindanipun menika wonten ingkang mungkah beja wonten ingkang dipun nambungi pipinipun kiwa kanen kalian nyanyi karaoke menika sampun sumpah kula waroto yen wonten papan menika haram yen wonten ben kula menika haram ya kalu inggih pisanan nyuwun pangapunten laju dhateng kirang bakal ngajeng tejak paduka wonten ing papan menika badhe wonten jauh menapa lan wonten perlu ingkang kados pundi kula nyuwun dawuh lan kula nyuwun pinangka dadya wajah katerangan paduka juragan Pampawan niki ngaten Gun sewu tebih papan kula saking negari Tambak Birahi dugi wonten ngarsa paduka menika namung maju dhateng kabar ing sampun kula tampi bilih kok bakul sinambi wara menika ngabaraken negari Purwacarita menika wonten kanugrahan gedhe ingkang minestan wujude winih pari mongko kanyata menika dados katentremaning para kawula kanyata menika dados pangayemaning para kawula biaripun kula kumacelu kepengin boyong wujuding pari badhe kula tengkaraken wonten ing tanah sabrang ing kula menika ing mangke pinangka dadya sambet pangitran dhateng paduka inggih negari ing Tambak Birahi inipun tanah sanes namung saling bekerja sama yang saling menguntungkan bilateral inganipun negari paduka ya negari kula kados pundi inggih bisa nun pangapunten hari kalenggahan kari ing wonten ing tanah Purwacarita dereng saged tegal awit menika nugrahaning Dewadi ingkang kedah dipun jagi ing mangke sampun ngantos kuatos lan sewelas yen to sampunipun tumengkar wonten ing tlatah tanah Jawa samesti boten sak kelinton menapa kemawon Burmanuk kula aturaken wonten ngarsa paduka juragan Pampawan wah gawean menika gawean paling megah menika gawean menteng
Saking negari kula niku nggawa jong cacah telu. Jong menika Ramon menika prau gedhe. Ingkang sinipun setunggal menika para wadya bala prajurit ingkang seneng maju perang. Ingkang Ramon ingkang angka kalih wanita penghibur. Ingkang angka 3 kapal kang isi Mas Pices Raja Brana Inten Jemret katur wonten ngarsa paduka pinangka lintu sapetahipun. Nanging wonten takranipun upami mangke paduka Sinuhun Prabu menika kersa lan lila legawa kabah saton badhe kula lintoni Mas saton kados pundi dereng saged wisata awit kula adrih dhateng gawe Dewati mangke wonten dosa kula sandhang upami kabah saton kula ijoli mawi Mas Pices Raja Brana Jemret ronton kados pundi dereng saged pisan kula ajrih piwarating bathara kabah setunggal kilo kula ijoli Mas 10 kilo kados pundi dereng saged pisan sauntel kula ijoli Mas 1 ton kados pundi dereng saged pisan sakuli dereng saged pisan Mumedha padone labe jojokan mawi inggis Soreng jonggo matu gangi sinapet perang sagedek urung dahanane netra kocak kondang-andir karo kanan jojok iblis laknat setan limbo manungsa aku jalur pangapura saiki tak jabel basan aku tekan kene iki ora mung saudon saupan nanging aku kuwi saiki upama ditaker kasugihanku aku kaya dene elit global sing ngragati donya iki contone Rothschild lan liya-liyane tak kabari sisan men kowe dikrem men wedi negara mayeng-mayeng negara sing ditanggul ana ing bumi saben-saben kono ana perkara saben-saben kono huru-hara saben-saben kono jemu saben-saben kono ana perang gedhe negara padha sambat karo utang karo aja mrek dedaklane ratu blorong wae utang karo lah kok kowe dadi mangkek kaya ngono kaya watu hitam matimu ora mung pari saklas bae tak ijoli Mas Saton ora tok kekek karo lalu kok tak jabel kapitayanku sak utuhe cari kowe titis wis lu ngendi wis lu adoh bapane kuwi kowe ora ngregani kamanungsan karo aku aja mbok anggap mung wong Jawa sing apuh aja mbok anggap mung wong Jawa sing apuh padha ora iso wae ditanono sak lungaku pari-pari ing medang kamulyan dadi watu kabeh
kabeh bae kang mapan ana ing kene sayekti iki mau jalma manungsa ingkang ngedapet-dapet kekuatan kanyata sepatane kaya ana perbawa panas ingkang ngliwat ana pasundulanku ngger apa pancen wong gayuh kanugrahan luhur wong gayuh kanugrahan utama kuwi kebak marang kepala sinuwun kula kawula para carita ngaturaken ketiwasan sinuwun ketiwasan sinuwun kula makili para kawula ing Sumedang mriki sinuwun ngaturaken bilih pari-pari ingkang wonten ing Lumbung lan pari-pari ingkang mapan wonten Purwacarita ingkang dipun kelola para among tani dinten mangke dadi watu sinuwun. Wangkara kingin lir manguswa kang layon ilang sirna benya manise duk sang Wisnu agemi paduka boten ngayomi dhateng bungyanipun jasad kula dinten mangke kula saged kemawon ing mangke dipun aiben dhateng sangganing para kawula iku ayem dhateng kula sanggang Wisnu kula pun pitulungan gendruyu aku mung pitaya karo kowe nadyan mangkono aja nganti wasumelang samengko kabeh urip nujukna kanggo negara iki tututana sing jeneng juragan Jamplawan karepe piye paripurna Sri Naranata nggih megal sabda dhateng sangganing para wadyabala tinggal Sentana Narapraja dipun pidhangetaken sangganing para kang sami Amarasida dipun sida kundur anggedaton winayat sangganing para biyada kang samiya ngampil upacaraning narendra pating galdal pating kalawat kaya dene paling sesanti ana negarane